bablasan yang UGD kok. Itu 15 loro. Monggo dilanjut. Kanca tani. Burung. Burung. Kenapa bawa? Tani sing padha makarya. Kanca tani sing padha makarya. Teman petani yang baru bekerja. Amin ya. Yo, Lir ganti. Kula. Iya toh. Toko teparo. Kowe. Nggih. Sinawang jerek Sinawang lejare galih. Yo. Ayo artikan. Ya, begitulah. Apa sinawang lejar ing galih ki lho? Sinawang ki anu Mas Garek. Pripun, Bos? Dilihat. Dilihat. Lejar. Lejar. Lejar lah itu sinawang. Sinawang itu dilihat. Iya, lejarnya. Sinawang itu dilihat. Lejar. Lejare marem. Oh, leres, Pak. Yo. Oh, puas. Upamane Kepuasan. ora bener upamane salah iki tak benerke. Oh, nggih, lejar. Ing galih. Ing galih. Terlihat menyenangkan hati. Enggak le. Rungono kae lho. Kae lho. Piye Pak Bagi? Terlihat menyenangkan hati. Oh. Melihat menyenangkan hati. Ati ki ngendi? Yo yen kowe. Heeh, kene. Nggon aku beda. Ngendi? Ngendi? Yen ati ning kene. Kene. Rempelone ning kene. Kuwi yo durempelong. Apa, Pak? Apa? Kuwi tumor. Tumor. Parine Padinya gemuk-gemuk. Ya. Kok wadul. Ayo, wis rampung. Heeh. Gilirane kok kene gentin Loh. Wis pindah. Mau aku. Ambar. Aku mau nang tengah. Terus? Wis pitak to. Terus giliran garen. Kowe. Ki aku. Siji loro telu. Iya. Siji loro telu. Ki brene sijine. Sik. Oh aneh to. Kok aneh? Wis tau meneng wae. Lah giliranmu kapan? Kok lak lancar. Lancar. Keton subur nyenengke atine ngene jere Ati. iya ya ati Jalange takon ya. Apa? Yayine motorku lak rusak. ya iki mau artine apa Kak sing iki mau Lah iya, piye motorku lak rusak. Rak njelamur-njelamur. kata suburnya nang ati sik mau artine Ya, apa namanya subur-subur memuaskan hati. oh iya menyenangkan Motorku rusak dibantu, entek 1 juta dibantu 500. ki mau motormu nganggo biaya to ning rusak ki mau Alphard merah ki kampase entek gari wesi to. lah alpate abang lho Cok ora montor-montor ra kaya ngene kancane Alpat kok abang yang nggih tumon iki aku. kuwi iki ora le dibantu dipotong bayaranmu Oh, iya kok lak bayaranmu dipotong ya Pak ora mungkin lho. Ora. Pak Jumari kok motong ora mungkin iso no. lah kok iso Lah wis dilunasi kok. wis lunas apa dhewe wis entek iki Entek gari krip-krip. Alpat kok abang kok kasih. Ngawur. Nano. Alphard merah kok dipaido. kalise